Iki mbuh wis jam piro? Aduh. Den helm iki. Delok kanku. Jan. Iki jam piro ya? Delok e. Jam 2.45. Wis pokok anggere karo aku kopior. Tak kae. Iki mbah peneng ndi pokok anggere ana dalan ngono ae yo kok tunggu keseruane piye. Pembukaanku yo ngene iki. Umume hotel tas. Cah loronan. Udah selamat mulai selamat. Bismillah. Iki mampir pom sik guys, kayaknya si bensin. Aku iki yo kondo ayah karo kondo bundam. Nang pom Bungondo itu cocokan. Engko delok ae iki apa ning ndi. Oke. Budal mancing iki ceritane pokok. Mampir tuku bensin sik. Wong yo kondo njuk sangu barang disangoni gua. Oke, tontonnya keseruannya kontenku. Pokoknya anggere ora aku ya kopior ngene iki. Ojo kopior untuk kontenku. Oke, lanjut. Loh, iki kondisinya kota Tepu iki ape perbatasan ya. Sumuk ini. Ada wong-wong sing ape ning pasar-pasar tok. Kayak ngarepan kono kae perbatasan. Betul-betul mana bisa akeh. Anjay wis teko nggon. Met bah. Mancing yo cocok iki karek meden ning sor. Emang perjalanan pirang jam yo? Jam 3 nganti jam 4.57 kok iki mong. Mek pirang jam? 2 jaman lah. Jam 3
nanti jam lah ini. Saya numpak yo pembalap. Wah, api kok jene. Tuh, ada tuh kayak nggo coroi. Mancing karek mancing tok iki. Spotnya sak mene ambane. Aku gue pancing iki, delok ya. Bukan tas. Lucuran gue. Lucuran bos. Piye lah, komplit lagi. Sak kotak peralatanku kayak. Karek budal mancingnya iki, jegur iki ning tengah-tengah. Ngelangi iki engko nyobok. Mancing nyobok. Yo enak sing mati. Ning plastik, Mang. Ora ning plastik, Mang. Ketimbang nggo cacing kowe. Bosok ning dalan. Aman gue coro, wis genah. Peralatan ke komplit. Kaes. Rong tak. Kayak lho yo, kayak enak wong mancing kae samblok. Tak zoom kae. Nah, kayak wong mancing, mangnya aku ning kene yo ditintah mancing. Mbok mancing ning Sandy gak ro. Kae cek isuk meruput mancing suka. Kehidupan info spot. Tapi wah apik nano. Pemandangannya kau. Gunung bukit-bukit. Katanya kena ambil sarangan namanya podo ya, dure. Iya. Mergo iki mang dalane yo munggah terus kok kono iki. Curam. Wih, wis enek srengenge kae. Srengenge kok kono. Delok gas muncul kae. Kapal-kapal ya nih. Pakai rok. Iya, tambah iwak itu. Langsung pancing tambah iwak wis. Oh, tambah iwak. Oke, jadi sesoknya nek acara nih. 2 minggu acara apa, Mas? Kontes motor. Oh, ini kasih pun orang tua. Ya, yo, ada cemplung ini, tambah ini supaya kok usang gitu, usang. Jangan. Monyetnya akeh guys, lagi roh aku ada banyak monyet. Waduh, gak kesoting tadi monyet-monyetnya. Saya sih mendek neng warung sih, golek-golek kopi ambil panganan rong mangan sih. Waduh, iki nek kancane Salwa lho. Ses. Oke. Memang terbaiklah kau monyet. Jenenge Salwa. Wadon. Hampir warung sih ini. Pus.
Aduh, lari dia. Saya ketek kayak lo mangap. Sate diasem kayak gue malah. Mang lek seneng dalan suara kurang teto yo maaf blubuk-blubuk seneng dalan newong yo karo wis resik bar mangan kabeh udah mancing rono ke gas tuh mancing info spot tok iki lagi yo ya sabar dewe lah mancing bos ada ini mancing lali gak gue pelet tapi ya mas gue pelet mikronan gue pelet cilik abang di emang gue pelet mikro ya gak gue pelet gue ngebom salah kayak mau mancing nih kono ini emang jadi mau mancing harus fit tau los intinya mancing di mana ada air di situ ada ikan popok gelipok oleh iwak sing akeh yuk spot guys yang sering ngomong ini bantarannya akeh iwak sering kayak kambangan itu kayak ketok pra ketok lah nih yang sering ngomong ini bantarannya akeh tawes dari ini jadi hewannya wis cerah ya mantap lho kayak kambangan yang kono ket mangan sing mangan dan iki nek iwake ora apa aku sing ra gudeg mancing tapi kudune ning kene lah aku mereka yo kesalahane gak nggo pelet gak iso ngebom jane bantaran api bantarane kesalahan jadi iki aku ape omongane kuwi mang kan ning dalan nek yo maklumi ning dalan mang yo ngono kuwi lah jute yo tak tutupi tapi sik kurang cetha suaraku gimana aku minta maaf ya mulai rantuk iwake ora haup kurang gianas mulai jadi mancing ning kono kae kerambak wong tapi kayak sik panggane wong mancing ora enak iwake suwung wis mulai golek spot kedua yo ngene iki guys mulai anjir dari munggah gede tapi lek mulai anjir terus kok iki wah motor pada dia gliding dhewe wis teko dalan iki gak to. Mang loro-loro iki matek motore teko kono piye. Pas nek bengkel wis tak hampir sisan ning bengkel. Trouble sithik ada sithik tok. Mare ranggo big ranggo sing iso. Ya iki dadi engko lanjut senarane. Oke, tunggu aja apa ning di spot kedua nih. Oke. Wes iki mbuh tekan dina iki. Iki mang wis dandan, ucul neh. Manipule rodok bento. Tapi aman. Dok mbuh tekan dia. Nyasar. Niate mulai mang. Berat Medion. Dia teko kene. Mbuh tekan di. Wah, kabut kayak. Gila info spot iki. Info spot mancing sing gacor. Oh, iki munggah-munggah nek iki dalane yo apa ning dine. Ngesakno motore Pak Di. Motore mangap-mangap iki. Gila spot ae kok keren ini iki. Gua ape tekan iki. Guys. Tapi yo mumet. Akhirnya manut sopir elak wis
andalan. Andalan. Oke, dilanjut lagi. Pokoknya gerak ngambil aku ini kontennya kopter biasa. Aku ini wes ini iki. Oke, dilanjut lagi. Ini suasananya kurang mendukung. Kemudian rada sote ini. Ya Allah. Kok sampai murahan. Ayo pulang. Iki mbok wis tekan. Enggak situ boleh spot. Sidone mulai. Wes. Spotnya kurang gantor. Oke, mulai. Mulai selamat. Ya aku mangi aduh. Ceritanya panjang kok tak ceritanya. Iki cukup kental. Berluhuran bareng Kimang. Kental sampai nak kayak seger iki. Ini kena kuwati sama ya. Nguanya udan kan iki hewan iki. Udan ket mang kecek. Delok gas mulai. Tapi nggak mendur nih. Aku bang wes kok logo nih. Cuma ya Allah, baru aku minta sabar. Sempat lanjut nih. Sabar. Ya aku mang wes berliburan merem delok leh. Iki sik ngejut sepatu motor. Nah, iki mangkli no. Yo. Kan iku apa iki jenenge? Wis tekan dhuwur dhuwur balik nang ngisor. Nah, kuwi iki karepe ape mlebu ning sarangane. Nah, kuwi lali panggon kuwi panggon mlebu ning sarangan sing dhuwur. Lali balik nang mendhuwur kudanan. Nah, aku pengen konten ra iso sabar. Baterainya entek iki. Hati iki mangkel aku. Kalau tak gua gede. Iki engko apa pengen mlebu telogone. Tak spilno sithik-sithik ae. Dan kita rek mlebu info spot. Oke. Iki mampir bengkel dulu ngencengi buat knalpot. Buat knalpotnya apa coplok. Karbone iki coplok manipule rondok gogong. Ya meneh manipule. Iki ngencengi buat knalpot. Dulu ning bengkel ya saran. Aku sing asli mangi wis mubeng keluarga sarangan wis ping pindho lek. Munggah mendur mengisor ya bolak-balik nganti kanyepen aku. Iki lah awane cek wanyep banget iki kanyepe. Ya sing kok tak spilno sithik ae ya tok sarangane. Nggo genep-genepan konten. Oke. Ya wis gini iki ada semua ape mesti. Gila kan. Kan gua ape. Sepi belas. Rame kabeh. Aku mang wis mubeng kene iki. Cuma iki kok mubeng. Sabar mek yo nyetokno kok kene. Sarangan yo ngopi ngene iki. Kok nyawang speedboat lewat. Yo wis ngene iki ning sarangan lan apa-apa nih. Aduh, drijiku offset. Bar iki ngentek kopi mulai. Oke.